Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare kanca-kanca? Lak yo apik wae to. Muga-muga kabeh pinaringan sehat lan murah rejeki. Aku mung wae arep nerusno apa sing nate tak rungu lan dadi piweling para sesepuh awake dhewe. Yaiku pitutur wong tuwa jaman dhisik sing aran Gugon Tuhon. Aku ora arep nuturi apa maneh ngguroni sampeyan. Aku mung ngandani uga ngelingne marang awakku dhewe. Wong Jawa aja ilang jawane, kapan maneh yen rasa iki. Sebagian masyarakat nganggep Gugon Tuhon iki klebu klenik merga durung ngerti lan ora gelem memahami karepe lan maknane. Malah ana sing nganggep iki ngandung unsur syirik. Lah, sing ngono iku ora bener. Gugon Tuhon iki minangka dadi respon saka kebutuhan masyarakat kae jaman dhisik. Gunane kanggo ndidik generasi muda supaya duweni sikap sing utama tetep nganggo wewalar adat waton kanggo laku urip saben dinane. Gugon Tuhon iki minangka cara kanggo ngandani lan didik bocah. Jenenge wae isih bocah, mula ya urung iso mikir rasional. Akhire nggunakno Gugon Tuhon sing dianggep iso luwih efektif. Gugon Tuhon dhewe iki asale saka tembung gugu lan tuhu. Gugu artine manut lan tuhu kuwi artine tenan. Dadi manut tenan. Nek jarene wong tuwa ora ilok tanpa tekok maneh. Jane wis jelas iki ora mungkin sebab sifat bocah kuwi penasaran lan pengin ngerti. Akhire wong-wong jaman dhisik banjur gawe penjelasan singkat kepriye ning burine. Contone, aja nglungguhi bantal, banjur diterusno akibate mundhak udunen. Jane ya iso wae wong tuwa mau jelasno apa sebabe kok ora oleh lungguh bantal. Bakal dawa jawabane lan mengko bocah uga angel mahami. Mulane nganggo cara meden-medeni iki dianggep luwih efektif lan harapane dadi pakulinane bocah kanggo ngedohi larangan mau. Besok yen wis iso mikir suwe-suwe lak yo ngerti sing dikarepne. Karena saking alus lan lembute para leluhur kuno, nggone paring piwulang. Mula mbah-mbahe awake dhewe jaman dhisik iku senengane gawe sanepan nggo ndidik anak putune. Wujude akeh. Ana sing rupa candra sengkalan, ana sing rupa tembang, ana sing rupa paribasan, unen-unen lan uga pitutur. Lah sing arep tak bahas ning video iki kaitane karo pitutur lan unen-unen Gugon Tuhon. Ukara pitutur saka sesepuh jaman dhisik iki nduweni derajat sing beda-beda. Awit sangka sing mung saran nganti pantangan. Awit sangka istilah ora ilok nganti amit-amit. Sangka sing konsekuensine biasa wae kayata dadi isin, nganti sing konsekuensine iso ndadekno malati utawa urip rekoso. Lah iku mau iso dadi awer-awer awake dhewe supaya iso luwih ngati-ati lan tetep nggunakno laku tata krama jiwa Jawa. 6 pitutur kelebu Gugon Tuhon sing arep tak bahas neng video iki dikelompokno neng kategori ora ilok. Jano isih akeh liyane, ning 6 iki sing sekirane tak anggap penting. Mula yen miturutmu ana sing penting liyane ning kok keliwatan, ora usah pekewuh tulisen ning kolom komentar. Langsung wae mlebu ning pokok pembahasan. Semakan teko rampung pitutur cacah 6 iki, awake dhewe penting ngerteni kanggo iki. Aja lungguh ning dhuwur bantal, mundhak udunen. Biyen nalika aku cilik, yen delok TV karo lungguh dhuwur bantal. Weruh ngene iki mesti simbok lan bapakku alok lan ngandani aku. "Le, aja lungguh ning dhuwur bantal, mengko iso udunen." Lah tenan, nalika aku cilik bokongku udunen. Udunen iki penyakit aboh biasane manggon ning bokong sing isine nanah lan rasane loro. Bocah-bocah mesti wedi nek kena udun iki. Mula banjur percaya terus manut apa sing dilarang utawa sing dipenging mau. Tapi yen saiki tak gagas, sakjane ora ana hubungane antarane lungguh ning dhuwur bantal karo udunen. Aku udunen ketoke masalahe ora krana lungguh ning dhuwur bantal, nanging mergo bapak karo simbokku sering maringi aku sarapan yen ra tempe goreng ya endhog godhog. Dadi dhisik iki simbok lan bapakku nyingu pitik lumayan akeh. Ya sakliyane mangan tempe karo endhog, aku lungguh ning dhuwur bantal. Mergo pitutur kuwi mau tak langgar, ya akhire udunen tenan. Sebab kedadeane ngene. Mergo sing tak pangan mau akeh proteine, akhire protein mau mlumpuk ning bokong. Ya sak banjure terus dadi udun iku mau.
Senajan dianggep mitos, ning jano pitutur iki mau ngemu arti sing becik, babakan tata krama lan kepantesan. Bantal kuwi lak panggonane sirah. Kanggo lemek yen awake dhewe turu. Sirah kuwi simbol pakurmatan. Mula ora ilok yen dicampur karo panggonan bokong. Kaya dene topi, mosok mbok nggo keset. Kaya dene sempak, mosok mbok nggo topi. Kan ora pas lan ora patut. Lan kuwi ya pancen dudu panggonane. Iki meh padha karo pitutur aja payungan ning jero omah mundhak diarani wong edan. Payung kuwi lumrahe digunakake ning njaba omah nalika udan utawa panas. Yen digunakake ning jero omah, iso-isone nyampluk piranti omah lan dadekno rusak. Mula pitutur iki ngajari awake dhewe supaya ndokok babakan apa wae ing panggonan sing sak mestine. Aja lungguh ning tengah lawang, mundhak judune seret. Pitutur iki jano ora kanggo aku, merga aku cah lanang, nanging kanggo cah wedok, adikku wedok utawa mbakku wedok. Jaman biyen iku wong-wong desa nek sore biasane senengane jagongan ning ngarep omah. Lah merga ora kumanan kursi utawa lungguhan, banjur lungguhe sak-sake, termasuk ning tengah lawang sing cedhak karo lincak misale. Miturut wong Jawa jaman biyen nek ana cah wadon utawa perawan lungguh ning tengah lawang kuwi ora ilok. Mengko iso marai judone dadi angel utawa seret. Pitutur iki jana uga sanepan sing ana gandeng jenenge karo tata krama. Wong Jawa iku isih nyekel bibit, bobot, bebet sajroning golek mantu utawa pasangan. Mula nek ana perawan kok lungguh ning tengah lawang, sakliyane ngalang-alangi tamu utawa wong liwat, kuwi dianggep ora sopan. Apa maneh nek lungguhe ndodok, lan kuwi cah wadon, tambah dianggep ora sopan. Sakliyane iki sebenarnya uga ana pitutur liyane sing meh padha sing sering diterak kanthi bebarengan yaiku soal mangan. Cah perawan jaman dhisik uga dianggep ora ilok yen mangan karo piringe disangga. Iki jano sakbenere piwulang tata krama. Yen mangane ning tengah lawang karo disangga, iku nek dinalar pancen ana kemungkinan resiko gampang kutah. Merga kesampluk wong liwat, lak yen dadekno awake dhewe repot lan wong liya ngene iki. Biasane ngono iku dadi pakulinan. Mangane dadi kulino sak-sake ora gelem ning meja. Mula mangane ngarep lawang iki dianggep nemen. Nek misale ana cah wadon mangan nganggo piring, disangga ning tengah lawang sisan. Wis ning tengah lawang karo lungguh ndodok jan ora ilok. Nek nyapu kudu resik, mundhak bojone brewoken. Sanepan iki jana ya ora iso dimaknani mentah-mentah. Merga yen bocah sing dikandhani ndablek lan kritis akhire malah milih ora usah nyapu. Timbang nyapu ora resik malah beresiko, wis beresiko isih dipaido meneh. Pitutur iki ditujokno kanggo cah wadon kususe. Ora kok merga cah lanang kuwi ora usah nyapu. Biyen aku ya nduweni tugas nyapu latar, mbak yuku bagiane nyapu jero omah. Ning maksude ngene. Cah wadon kuwi nek nyapune ora resik, bojone mengko brewoken iku maksude piweling kanggo sangu omah-omah besuke. Brewok kuwi simbol saka wong lanang sing ora kerumat. Ora ana sing ngelingno kanggo cukur nganti brengos lan godheke dawa. Perawan sing nyapune ora resik kuwi dikuwatirno mengko dadi kebacut kurang prigel lan kurang setiti nalika urip bebrayan. Merga tugas nyapu wae ora iso prigel lan teliti, dikuwatirno mengko ora iso netepi tugas ngopeni anak lan bojone. Nek saiki contone ya wong wadon sing luwih seneng rasan-rasan karo tanggane, padahal anake durung sinau, anake durung adus, anake durung salat. Utawa nek tanggane ra enek sing dijak rasan-rasan, banjur scroll TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, lan liya-liyane. Lan komen-komen sing ora jelas. Padahal sing lanang lagi teko omah makarya, durung sempet mangan, sing wadon durung sempet olah-olah. Wong wadon sing kaya mengkono kuwi mau menawa biyen ora tau dilokno wong tuane nalika nyapu, utawa malah ora tau nyapu babar blas. Pancen urusan nyapu lan golek nafkah kuwi nek saiki iso luwih luwes. Lan iso dikompromi. Iso nganggo sistem bagi tugas. Uga iso ditugasno nyang asisten rumah tangga.
dadi ora perlu nyapu dhewe. Nanging iki jane ora mung masalah nyapu, iki soal penting saka perkara sing cilik. Dadi saka nyapu sing ketoke sepele, ning kanggo wong Jawa iki iso dienggo dadi piweling. Ben anake wadon besok iso dadi wanita sing teliti lan prigel, uga iso ngatur rumah tangga kanthi apik. Merga kodrat nglairno iku ora iso nek dipindah marang wong lanang. Aja dolanan beras, mundhak tanganmu kiting. Aja ngidoni sumur, mengko mundhak guwing. Yen pitutur sadurunge mau luwih akeh kanggo cah wedok. Ning nek pitutur sing iki sipate umum. Senajan umum, ning luwih sering dialamatno kanggo cah lanang sing mrusul. Beda karo wong barat sing mangane roti saka gandum. Wong Jawa lan akeh-akeh wong Indonesia umume ya mangan sego. Sego asale saka beras. Jaman biyen beras kuwi nyimpene ora ana panggonan sing canggih-canggih kaya jaman saiki. Biasane diwadahi genthong. Lan yen arep dimasak ditapung dhisik ning baskom, banjur dipususi. Kebiasaane cah cilik-cilik jaman dhisik kuwi apa wae iso dadi dolanan termasuk beras. Ya dicawiki nggo dolanan. Jenenge cah cilik. Kuwi kadang tangane reget bar dinggo dolanan lemah ning tritis utawa njogan. Malah kadang tangane mau gawe kukur-kukur bokong, lah kok banjur dicelupno ning beras. Lah, berasnya kan dadi reget lan kecer-kecer. Timbang bocah diamuk, wong tua jaman dhisik mending milih nganggo ukara ora ilok. Ora ilok, dolanan beras. Mundhak tanganmu kiting. Kiting kuwi salah sawijining jenis cacat ning driji sing gancet utawa ora iso ditekuk. Iki jane ya mitos. Nanging tetep duwe maksud sing apik. Beras kuwi kan bahan pangan, bahan baku sego sing kudune higienis. Higienis kuwi thayyib cara Islame. Nek beras dienggo dolanan njur dadi reget lan kecer, kan ya ora dadi higienis, ora thayyib. Iki ora ilok. Iki padha karo unen-unen. Aja ngidoni sumur, mundhak lambemu guwing. Cara saiki nek ana wong ngidoni sumur ya iso guwing tenan, ora merga disabda, ning merga diantemi wong akeh. Sumur kuwi lak sumber banyu kanggo kabeh keperluan, kayata ngombe, adus, umbah-umbah lan sepadane. Lah kok diidoni, lak kurang ajar iki. Makna sing luwih jero saka unen-unen iki yaiku aja nganti awake dhewe ngregeti marang apa sing dadi sumber dalan pangane wong liya. Lan sumber dalan pangane awake dhewe uga sumber dalan pangane wong akeh. Engko tanganmu iso kiting, lambemu iso guwing. Yen ora kiting lan guwing ning donya, ya iso kiting lan guwing tenan mengko nek wis ning akhirat. Mula iki uga meh padha karo gugon aja sok demen memisuh. Besok ana kanane mundhak lambemu digunting malaikat. Iki artine ya jero. Nek mangan aja sok nyiso, mundhak pitike mati. Cah cilik kuwi biasane nek mangan diecek-ecek. Njupuk sego karo lawuh akeh ning akhire ora dintekno. Lah ben cah-cah sing kaya ngono iku gelem rubah prilakune, banjur diweden-wedeni karo wong tuane, wong jaman dhisik. Yen manganmu ora mbok entekno, mengko pitikmu mati lho. Nalika iku, aku ya dituturi wong tuaku lan simbahku kaya ngono kuwi. Pancen bocah-bocah jaman dhisik nganggep pitik kuwi dadi ingon-ingon sing lumayan duweni rega. Mula dieman-eman lan dirawat kanthi setiti ati-ati. Aja nganti pitike ilang utawa mati. Patuta turu wae pitike dikeloni. Ning aku ora patek gagas utawa ngandel merga ora urusan karo pitik. Aku luwih seneng karo kucing tinimbang pitik. Mula banjur ukarane dirubah karo simbok. Nek manganmu ora mbok entekne, mengko kucingmu mati. Lah iki aku rada wedi. Ning nalika rada gedhe, aku ora kurang akal. Nek segoku ora entek kirane, banjur tak ulet karo ndas greh terus tak pakakne kucingku sing cacah 3. Sijine abang, sing loro werna klawu, kabeh lemu-lemu. Mikirku yen wis tak pakani, paling ora resiko kanggo kucing mati kelaparan wis berkurang. Ning jano maksude bapak lan simbokku iki ora ngono. Aku lagi paham nalika diulang ngaji karo Mbah Taufik guruku ngaji. Ning kono aku ngerti yen mangan ora entek kuwi jenenge mubazir. Mubazir kuwi cedhak karo sifat serakah.
Lan ning gone kadis uga dijelasno, Mubadir iku dadi kanca rowangane setan. Sakliyane iku, simbok lan bapakku nambahi apa sing disampekno karo guruku kuwi mau. Mangan dientekno kuwi sejatine kanggo ngajeni wong tani sing ngasih direwangi udan panas saba sawah, sing wis ngusahakno sego. Kuwi awit saka pare nganti dadi gabah, gabah dadi beras, nganti dadi sego. Mula aja mbok sisakno panganan ning piringmu senajan mung kari sak upa. Sapa ngerti barokah pangananmu ana ning upa sing gari siji kuwi. Sakwise kuwi aku lagi sadar yen pitutur iki saktenane ngajari awake dhewe supaya ora serakah lan luwih akeh syukure. Syukur mergo isih iso mangan. Yen tansah syukur rejekine iso tambah lan sempulur. Daning yen serakah mula iso kelangan dadi susah. Kayata pitike mati lan sepadane. Aja mangan brutu, mundhak bodho. Brutu kuwi bagian iwak pitik sing sisih mburi, bokonge pitik, cedhak karo silit. Iki wong jaman dhisik menging anak-anake mangan brutu. Jarene mundhak lalen lan dadi bodho. Aku dhewe nalika cilik ya ora doyan brutu merga gila. Nek ana selamatan sedekah bumi utawa acara megengan, rasulan, mapak tanggal neng langgar, lak ana ingkungi iwak pitik. Neng kono aku luwih seneng oyok-oyokan mbek kancaku milih pupu utawa dodo menthok. Luwih maregi. Terus janjane iki bener apa ora to? Ngene. Dadi jero iwak pitik kuwi sejatine ngandhut 2 makronutrien, yaiku lemak lan protein. Dodo menthok lan pupu sing ora ana kulite iku kuwi sumber protein. Lah nek brutu karo kulit kuwi akeh ngandhut lemak utawa kolesterol. Jano lemak lan protein kuwi padha apike kanggo awake dhewe. Nanging yen kakean dadi ora apik, merga awake dhewe mangan sego sing ngandung karbohidrat. Iki yen kakean lan kecampur karo lemak utawa kolesterol, iku mau dadi iso mrengkel lan dadekno getih kesumbat. Akhire tuane dadi kenek stroke. Lah, nek protein kuwi apik kanggo nutrisi otak lan tumbuh kembang anak. Mula ya apik nek dipangan kanggo masa pertumbuhan bocah cilik. Dadi ora kok nek mangan brutu terus dadi bodho, nanging mergo cah cilik kuwi luwih akeh butuh proteine tinimbang lemake. Artine, yen cah cilik mangan sak liyane brutu, kuwi iso diarani luwih pinter timbang bocah sing milih brutu. Mestine nek jaman dhisik mangane ya ora akeh-akeh. Iso mangan iwak pitik ngono iku paling ya nek enek bancaan sedekah bumi megengan utawa riyoyoan wae. Beda karo jaman saiki, jaman murah pangan, murah sandang. Ya iku mau sebagian pitutur gugon Tuhan sing tak sampekno. Iki termasuk kelompok ora ilok. Gugon Tuhan sing kelaku ning masyarakat Jawa, yen iki mau dicermati kabeh, asline ngemot larangan sing tujuane becik. Ning kaya sing wis tak utarakno ning ngarep. Objek larangan iki mau kanggo bocah cilik sing durung iso nduweni pangerten utawa didunungke. Mulane diwenehi gugon Tuhan sing sipate meden-medeni. Gugon Tuhan iki kelebu kearifan lokal sing cukup efektif ning jaman dhisik, uga iso digunakno kanggo jaman saiki. Aku ngupload video iki tak sugono kanggo tambahan pengetahuan lan wawasan budaya. Apa sampean isih gelem praktekne utawa ora, temtune ya manut karo situasi sing sampean adepi. Cukup semene dhisik ya, Cok. Matur nuwun wis gelem nyemak teko rampung. Muga manfaati lan manfaani. Wassalamualaikum.